Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qaula wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid daraini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal. Ismul isaroti utawi isim isaro iku ma saben-saben salah sijine isim. Wudi kang disemilihake apa ma limusarin maring kang diisaroake apa ilahi al apa ilahi ma wa utawi isim isaro iku nda lapat nda lil mufradi krana duduake makna mufrad al mudakari kang mudakar wadi lan lapat di wadihi lan lapat dihi wati lan lapati watihi lan lapatihi wata lan lapata lil mufradati krana duduake makna mufrad al muannasi kang muannas wadani lan lapadani lil musanna krana duduake makna isim tasniyah al mudakari kang mudakar fi kalati raf'i ing dalem tingkah rufa wadaini lan lapadaini fi kalatayin nasbi ing dalem tingkah lurune nasab wal jari lan ing dalem tingkah lurune jar. Watani lan lapatani lil musana krana duduake makna isim tasniyah al muannasi kang muannas fi kalati raf'i ing dalem tingkah rufa wataini lan lapataini fi kalatayin nasbi ing dalem tingkah lurune nasab wal jari lan ing dalem tingkah lurune jar. Walil jam'i lan krana duduake makna jamak iku mudakaron kang mudakar kana ana apa jamak au muanasan utawa ana apa jamak iku muanas ulai utawi lapat ulai iku bil maddi kelawan kewaca dawa ing dal kija jizina ing dalem munggoe ulama kijas wabil qasri lan kelawan kewaca cendhek ing dat tamimi yina ing dalem munggoe ulama Bani Tamim. Menurut ulama Hijaz, lapat ulai itu dibaca panjang ulai. Kalau menurut Bani Tamim dibaca pendek, ulah hamzahnya dibuang. Waya jusulan menang opo dukulu hak tambi. Manjinge kurup hak tambi ala asmail isaroti ing atase pira-pira isim isaro. Nakwu hada umpamane contoh lapat hada, wahadihi lan contone lapat hadihi. Wahadani lan contone lapat hadani wahadaini lan contone lapat hadaini wahatani lan contone lapat hatani wahataini lan contone lapat hataini wahaulai lan contone lapat haulai. Wa idza kana lan ing dalem nalikane ana apa al musyaru kang diisarake apa ilaihi al apa ilaihi isim iku baidan kang ado al kaktah mongko tetemu sapa sira ismal isaroti ing isim isaro kafan ing huruf kaf karfiatan kang bangsa huruf tata sorrofu kang ngerubah apa huruf kaf tasarrufal kafi kelawan kaya ngrubahi huruf kaf al ismiyati kang bangsa isim bikasabil mukotobi kelawan ngira-ngirakake wong kang diajak guneman kelawan milang-milang wong kang diajak guneman. Nakwu daka umpamane contoh lapat daka mengkono-mengkono wong lanang wadaki lan contoh lapat daki mengkono-mengkono wong wadon wadakuma lan contoh lapat dakuma mengkono-mengkono wong loro wadakum lan contone lapat dakum mengkono-mengkono wong lanang akeh wadakuna lan contone lapat dakuna mengkono-mengkono wong wadon akeh. Waya jusu lan wenang apa ang tajida yen to nambahi sapa sira kublaha ing dalem sadurunge huruf kaf laman ing huruf lam nakwu dalika umpamane contoh lapat dalika mengkono-mengkono wong lanang
Daliki contoh lapat daliki mengkono-mengkono wong wadon. Dalikuma lan contoh lapat dalikuma mengkono-mengkono wong loro. Wandalikum lan contoh lapat dalikum mengkono-mengkono wong lanang akeh. Wandalikuna lan contoh lapat dalikuna mengkono-mengkono wong wadon akeh. Walatat kulu lan ora bisa manjing opo alamu kurup lam fil musana ing dalem isim tasnia wala fil jam'i lan ora bisa manjing opo kuruf lam ing dalem isim jamak fi lugotiman ing dalem lunggote wong maddah kang dawakake sapa eman hu ing isim isyarah wa inna matat kulu lan angin semestine manjing fihima ing dalem isim tasnia lan isim jamak kala talbudi kali tingkah ado rupane al kafu kuruf kaf nakwu danikuma umpamane contoh lapat danikuma mengkono-mengkono sira lanang loro watanikuma lan contoh lapat tanikuma mengkono-mengkono sira wadon loro wa ulaika lan contoh lapat ulaika mengkono-mengkono wong akeh. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono tatkulu lam. La tatkulu utawi ora bisa manjing apa huruf lam alal mufradi ing atasi isim isyarah kang mufrad ida takut damat ing dalem nalikane dinginake hu ing mufrad isim isyarah kang mufrad apa hak tambi apa huruf hak tambi. Nakwu hada umpamane contoh lapat hada fayuqalu mongko diucapake fihi ing dalem lapat hada kalatal budi kali tingkah ado diucapake apa lapat hadaka kalau jarak jauh itu mengucapkan hadaka. Wayusaru lan digawe isyarah ilal makani maring panggonan al-qaribi kang parek apa bihuna lapat huna au hahuna utawa lapat hahuna itu menunjukkan panggonan yang dekat. Nakwu inna hahuna qaidun umpamane contoh surat Al-Maidah ayat 24 surat Al-Maidah ayat 24 ayat 24 inna sak temene kita hahuna ing dalem kene panggonan iku qaidun padha lungguh kabeh. Wa ilal makani lan digawe isyarah maring panggonan al baidi kang ado apa bihunaka lapat hunaka au hahunaka utawa lapat hahunaka au hunalika utawa lapat hunalika au hanna utawa lapat hanna au hinna utawa lapat hinna au sama utawa lapat sama itu menunjukkan panggonan yang jarak jauh. Nakwu wa idza ra'aita sama umpamane contoh surat Al-Insan ayat 20 ayat 20 wa idza ra'aita lan ing dalem nalikane ningali sapa sira sama ing kono-kono panggonan. Wabillahi taufik wal hidayah waridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.